Halo halo Besti. Kuromi lagi lah piye maneh to wong pelanggane pesen kuromi dadi yo bakule manut ngias kue kuromi maneh. Maaf yo Bes, suara kula tok bindeng soalnya agak pilek ki Besti. Mesti nek kena angin bengi adem ini mesti ngene iki Besti. Wes bileke kumat. Mbah kok rewel rem awakku iki Besti. Apa efekku ya Besti? Efek umur. Kene wis mari tak ancep-encepis barang kalirku Mang Besti terus tak kei sprinkle barone wis tak tulis jingga 1 tahun Besti. Iki kuene ukurane 15 cm Besti. Wis mari tak hias terus tak gowo ndek ruang pemotretan Besti. Iki lho tak foto-foto ndek ruang tamu soalnya cahayane ndek kene ku iso ngepas apik iso hidup ngono Besti aku foto ndek ruang tamu iki. Wes mari tak foto tak gowo maneh Besti ndek lapak sebelah oma Besti. Tak lebokne ndek showcase ben digowo ku aman Besti gak mleyot-mleyot ndek dalan. Soalnya ndek dalan kan dalane gronjal-gronjal wediku ku kegeser karo kerduse walaupun jarake adoh karo kerduse tatakan ya Besti. Tapi ben aman terus customer yo seneng ngono Besti nggawane penak kan yo dibukukan dhisik to.